Sing rumangsa dulurku maju kabeh. Agama iki kene. Ayo lur, rapat. Lahir rahim sing beda. Ayo padha sing rukun. Sae teman ajaran bisa. Salam persaudaraan. PSHT. Saya Arnada Campur Sari. Mari kita rata ya. Ayo dak laporan kono. Del bro yo. Regine jaturan. Mas Dani. Ayo Karang Taruna semuanya. Iki dino sing tak tunggu-tunggu. Kanggo apa? Kanggo kamu jenengan sedulurku. Tekan kita elo nanti tekane elo. Kanggo nyambung calon sedulur sing anyar. Sampun wancine uga sampun wayahe. Ing dino iki kanggo
beberapa esem lan guyub. Bisa gawe hayam ing atiku nganti saiki kowe isih tak tunggu nganti kapan kowe ninggalke aku. Fotomu ning kamarku ning atiku kaya kowe ning sandingku kene rasane yen kangen kowe. Ning atiku kaya kowe ning sandingku ngene rasane yen kangen kowe. Tresnamu ya mung kowe tak gawa nganti selawase. Aku ra bakal bisa asam laguyumu.
Ngaturaken wilujeng kuntur tumrap ibu-ibu. Sing ketok penak urip
biasa ropang sudah diaturkan oleh kakakku yang yo, kayak ngapa dikasih sebuah lagu ego nih wong tua. Arnada campur sarinya Indonesia. Tayang lo iki. Ya toh. BWL Audio.
aku lho kowe. Kowe kok tak 16 lho kowe kok. Semangat lo Cak Tanto. Masih bersama musiknya Indonesia. Arnada campur sarinya Karanganyar. Yo. Regine campur aja.
puspita ing taman sari maklum manungsa bengi kelawan ulane gambar sasmita sabtu bawaya raksasa pucuk sarining cintaku akan selalu mekar seperti kusuma wijaya. Semuanya kan. Terima kasih. Lare deh. Nungging mekar lan sepi, puspita ing taman sari, maklum manungsa wengi kalawan ulane tatari. Gambar sasmita sang kumbang wawaya rangsang khusus sarining Kusuman ing ratri wong sawiji dinanti mamateri sajron ingkang suci lintang panjrana antariksa kami kuwi hayu sang rina kusuma puspita ing taman sari maklum manungsa wengi kelawan wulan dadari gambar sasmita sakumbang wawaya raksasa pucuk sarining kembang
biasa saya sore saya gayeng saya Kabarmu saiki nomor WA-mu wis ganti.
Terima kasih Mbak Tiara.
Sinarkan sawanipun all artisnya Arnada campur sarinya Indonesia.